siji semoga siji ora kena sabab butane dileki ora ngaku wis jan hebat ana 1344 ayo oke tepuk tangan dhisik teman kabeh para kumpung gawa kaya praja sing ana ngawan kene aja nganti karo digawe bangun negara ya desa ning awake dhewe kuwi sumber mulya kapuja muga-muga gemak ripah lo jinawi murah rezeki sandang lawan pangane Allahumma saka pandongamu rangga sedadarake di dinane iki pokoke adu joget pamer sabetang pamer ke jogete solaya aja nganti ana kang ajijir siji kok siji pada bacet ke nggon rumahmu ki monggo kakak ya bener becik di mula kadang dulurku sing mapan kene kabeh wae warga masyarakat Sumber Mulya aku pengen jaluk tepuk tangane sampean kabeh di tepuk tangan sing meriah kanggo desa Sumber Mulya gombyak gombira saka senarasane kanggo bakal bacetke nggon rumahku di as
Dinawi bener becik apik kabeh. Busana sarwana di saka kamar wirasane atiku. Ora kanthi karen gawe gini iki mangsa gelak wancin. Yo, kudune kabeh ana bumi aku pira. Lungguh dhisik bakal patutke. Saben ki perbatang. Patut prapatan. Monggo kakak. Kula aturi medale pagelaran Jawi Kakang Braja Dempol. Ana ing parenggane iki para kadang-kadang Braja Denta, Braja Musti, Braja Wikalma, Braja Lamatan masak padha para arga brayat kadang Braja. Wis samangka nangkil marang panjenengan. Kita kaya mangkono lungguh satata sing kepenak nggonmu lungguh aja nganti cicir baka siji kudu semangat sakabeh. Nggih, kestane dawuh Gusti. Oh, yen to ora ajeng. Iya. Karya barengan bangun desa dengan dewi untuk mugi atur graning Gusti Kang Murping Dwadir. Ayo.
Ayo. Nah. Aduh. Di, Mas Gurnya iki request apa iki? Di to Mas Gurnya di, kayak Mbak Ngacung, kayak Mbak Ngacung. Apa iki lagune? Gregis ya? Velocity. Gregis aju. Yo, goyang bareng masyarakat Sumber Mulya.